Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Qaratil muhtaramin, sakuning para habaib, para kiai, para ulama, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Saderengipun nglajengaken anggen kita sami ngaos langkung rumiyin, monggo sami sareng-sareng maos suratul Fatihah kanthi tabarruk tawassul dumateng nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng sedaya keluarganipun, sahabatipun, para tabi'in lan tabi'inat tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin. Ugi tabarruk tawassul dumateng sedaya para nabi, para rasul, para aulia, syuhada, sholihin, siddiqin, para wali, khususipun wali tanah Jawi, wali Songo. Ugi sedaya para penerusipun, para kiai, para ulama, para guru, lan sedaya ingkang sampun mulang muruk nularaken nyebaraken ajaran agami Islam, khususipun wonten ing daerah menika. Kanthi barokahipun waosan suratul Fatihah sinarengan kaliyan karomahipun sedaya para priagung kala wau, mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi Allah taala iman ingkang kuat, manah ingkang padhang, slamet donya akhirat, rezeki lan ilmu ingkang barokah manfaat, keluarga, bojo, anak lan keturunan sedaya ingkang sholihin sholihat. Lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya menawi sampun dumugi wanci pejah pinarinana husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo maos suratul Fatihah sepisan malih ndongaaken dhateng bapak ibu kita, mbah-mbah kita sapenginggil, guru-guru kita sedaya, para pejuang agami, pejuang negari, utaminipun para muassis lan masyayikh Nahdlatul Ulama sedaya kita dongaaken mugi-mugi tansah dipun ridani Allah taala. Ugi ndongaaken dhateng sederek-sederek ingkang nembe sakit, mugi nggih pinaringan saras. Kok menenge to bumpane ora apa-apa.
Gak seneng to lek dulure waras. Ngantuk. Gak mulai. Dongaken sederek-sederek kang nembe sakit mugi enggal pinaringan saras. Ngono lek disneni dhisik. Ugi ndongaken dhateng sederek-sederek ingkang sakit manah lara ati, mugi-mugi enggal dipun paringi manah ingkang sae. Ingkang nembe ngadepi masalah, kesulitan, kerepotan, kesusahan, mugi-mugi enggal dipun paringi jalan keluar dening Allah taala. Ingkang sami kebebanan utang, mugi enggal pinaringan lunas. Ingkang nyambut damel pikantuk rezeki ingkang halal barokah. Ingkang sami pados ilmu saged nampi ilmu ingkang manfaat barokah fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, tandang tumindak sing dilakoni manungsa niku karo sing ditandangi kewan niku jane meh-meh ora enek beda. Menungsa niku nglakoni napa mawon boten enten artine lek boten enten saluran ittiba dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menjauh kula pengen takok antarane wong raup karo wong wudu bedane apa? Antarane wong raup karo wong wudu bedane apa? Nah, niat itu maksudnya apa? Lihat? Iya. Yang ini katanya kaya pinter-pinter, dedes ora iso jawab. Bedane sing siji karepe dhewe, sing siji niru Kanjeng Nabi. Nggih. Nggih ta? Mulane sing jeneng ibadah iku sejatine ora kok perkara tandang lan tumindake iku akeh apa sithik. Jane ora. Ibadah kuwi perkara manut karo gak manut. Lek manut jenenge ibadah, lek ora manut jenenge orang ibadah. Wong bar dadi nganten kuwi mlebu kamar lanang wedok karo wong ning tempat pelacuran ya mlebu kamar lanang wedok. Nggih. Jadi iki melek ra turu takoki yo meneng. Mikir, lha perkara ngono kok mbok pikir gare muni. Wong lanang wedok sing berarti nganten iku mlebu kamar ya ngono iku. Nedu dalan uyah. Lah wong ning kamar pelacuran iki ya padha. Wa akhiru dakwahum ya nedu dalan ya. Nek didelok nikune
lakune nganten karo lakune wong mlacur iki padha. Nek delok niku nggih. Nggih mboten? Tapi dadi adoh kaceke mergo sing siji manut Kanjeng Nabi, sing siji karepe nggih. Mulane lek didelok nilai bobot keunggulan larang murah utawa asor luhure kelakuane menungsa kuwi jane ora didelok akeh sithike tumandang ning didelok temen karo gak temen leh manut dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo lek ora manut iku jenenge liar, lek manut iku jenenge tunduk. Lek ora manut senajan menawa bentuke padha ning sing siji ora manut, sing siji manut iku dadine beda. Nggih. Paham ora dijamong ngene meneh kok telengang-telengang. Nek ndelok kupuke putih-putih kaya wis pinter-pinter. Jadi kula jenengan iki ketika menjadi makhluk kawula menungso sing imal, menungso sing ora duwe panutan niku biasane sing ditandangi apa sing dadi kesenengane. Lek seneng ya dilakoni, lek ora seneng ora di lagi ngoten nggih. Wong lek ora duwe iman, gak duwe panutan, gak nek sing dinut, maka pedoman pertimbangan kita lakoni apa ora ngono iku pertimbangane mung perkara seneng karo gak seneng. Nggih. Nek seneng ya dilakoni, lek ora seneng ya dilakoni. Lagi ngoten ta nggih? Dijawab mana lah katanya itu perkara apa? Iki lho akeh. Lah mongko seneng sing disenengi wong panjen ya wong samane wong lah wong kuwi lek seneng utawa gak seneng kuwi dumadine mau ngarep kecelik. Ngerti kecelik? Apa kecelik apa? Kecelik lho. Cara pati apa kecelik? Sami? Lah ya piye sami ku piye maksudnya? Sami kecelek iku ya dikira ya tibake ora. Nggih. Nek wong ketoke semlohe semok ditutne tibake kondukan. Tibake banci. Niku jenenge kecelek. Lah menungso niku sering kecelek. Asa antakrahu syai'an fa huwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'an fa huwa syarrul lakum. Seringkali dan banyak sekali terjadi kalian membenci sesuatu, tapi sesuatu yang kau benci itu sangat-sangat bermanfaat untukmu, dan seringkali kamu mencintai sesuatu, menyenangi sesuatu, tapi sesuatu yang kau senangi itu ternyata berbahaya bagi kamu. Kowe seneng mangan, ibae sing jeneng panganan kuwi sering-sering nggawa penyakit. Nggih. Wis paham apa ora mbak? Iki tak delok iki melengeh iki melengehmu melengeh piye to iki?
Nen? Cekelan saka. Akeh wong seneng panganan tibakno panganan kuwi sarang penyakit. Bener enak. Tapi kuwi nggawa penyakit. Kowe seneng sate, tibake sate iki penyebabe darah. Kowe seneng rokok, tibake rokok iki mengganggu kesehatan. Kowe seneng apa? Pokoke ndi-ndi barang sing mbok senengi kuwi mesti ngasorno awakmu. Kowe seneng sapi, niku sapine wis mbok dusi kuwi durung adu. Nggih. Kowe seneng mobil, mobile wis mbok umbah iki lho awakmu malah jebrot kabeh. Saking ngoten to, Yu. Enek mbah kok seneng putu. Alah, dangkrang-dangkrangno putune. Kon brangkang. Putune numpak ning geger. Terus kupinge diewer-ewer putune. Halan, Mbah. Dadi mbahe dianggep jaran. Lah mergo seneng. Nggih ta? Ya disengsarano sing disenengi kuwi. Nggih. Saman seneng sawah. Udan deres, kuwatir galenge jebol. Sawah iki lho tenang-tenang ae ora lapo-lapo, kowe sing gedhe andapan. Iya ta, Kang? Lane raine sampe kaya galem. Pokoke lek kowe seneng kuwi akeh-akehe sing mbok senengi kuwi nyengsarakno awakmu. Nggih. Lah iya. Sajake kowe kok njaluk dicontokno seneng bojo kowe. Wong kok seneng bojo masyaallah, bojone merengut sithik ngene atine wis bingung. Mulane merengut terus yo. Ben bingung ngono. Pokoke angger kowe seneng mesti kowe kalah. Mulane lek pengen ora kalah aja seneng. Kandhane kok. Kowe seneng bal muale mripate mendeloki bal. Niku rumus. Lah, wong kuwi lek gething ra iso nyambung. Nggih. Lek seneng nggarai kalah, lek gething ra iso nyambung. Kowe duwe dulur sugih, tapi kowe gwething mbek dulurmu. Keduman sangu apa ora? Mboten. Ngaten. Lah terus pundi kiai kok malih seneng jareke nggarai kalah, lek gething ra iso nyambung. Lah kok gak penak kabeh. Mula saka niku ditata. Ngaten. Apa sing kudu mbok senengi lan apa sing kudu mbok hindari kuwi aja nganggo ukuran karepmu dhewe, aja nganggo pertimbangan senengmu dhewe, nanging nganggo ukuran tatanan aturan sing dicontokne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo nek kowe gak manut Kanjeng Nabi, uripmu dadi liar lan gak enek nilai keluhuran. Tegese gak ana nilai keluhuran iki dumadine muspro lan ino. Lah kok saged ngoten? Dibuktekno apa ora iki? Grimis iku. Ketoke kowe kok berharap ndang gage ndang wis. Nek kowe ora aku sing iya. Omahmu cedhek, engko buyar ngaji paling setengah jam wis kelon kowe. Ya toh, Pak. Lah aku lek pengen melok kelon aja suwi aku ning Jombang. Menungso niku
apa sing ditandangi, sing dilakoni nek berdasarkan lakon kebutuhane urip tok til tanpa ana hubungan karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakone menungso iku ujung-ujungnya menjadi lakon sing ora bejaji. Ora bejaji cara pati apa? Ora gadeg. Gadeg kae ora. Lah, kok iso ngono? Lho, pancen iya. Jajal. Tandang tumindake menungso lawaran tanpa pertimbangan agama, tanpa pertimbangan Kanjeng Nabi. Engko pol-polane pol lek nandange apa-apa lak muni ngene. Wong jenenge wong urip le ya goleki cukupe sandang pangan. Iya. Ngono ta ora? Lho lek ora cocok protesen lho. Jenenge wong urip iku ya kudu ngudi amrihe cukupe sandang pangan lan papan. Ngoten apa mboten? Pokoke iki ngajimu kare nggih ngono tok ae. Kowe enak. Sing mumet sing golek ukara iki. Lah iya grimis-grimis sih lho, ngetokno pikiran iki angel. Sandang, pangan, papan. Papan ki dienggo manggokne awak. Sandang kuwi nggo mbungkus awak. Pakan kuwi nggo ngiseni awak. Iya. Berarti sing dadi titik punjere soal awak. Nek sithik punjere soal awak maknane sandangan ki ora ana gunane lek ora dienggo nyandang, jenenge gombal nglimpruk. Panganan ki dadi perkara sing ora ana ajine lek gak kepangan, wong akhire yang mambu jamur. Papan kuwi ora bakal ana gunane lek ora dienggoni wong, jenenge suwung. Nggih. Maknane ana kahanan sing diarani muspra. Sandang pangan papan kuwi dadi ora ana artine lek gak ana menungsane. Nggih. Berarti saiki sing dadi titik sentral perhatian menungso, awak. Lah mongko dipratekno awak niki. Awak ki lek mbok iseni kaya kaleng niki diiseni. Kaleng iki diiseni barang sing bening. Kuwi lek ditokno neh. Iki yo isih bening isih enak. Tapi lek wis mlebu ning adah jenenge awak wong. Kok metu neh. Jenenge apa? Utah. Lek metu liwat kulit jenenge keringet, metu liwat silit jenenge mencret. Banyu kok metu liwat ngarep jenenge uyuh, metu liwat cangkem jenenge iler, metu liwat kuping jenenge endi sing kira-kira bejaji payu didol. Mboten enten ta? Lah mongko kowe iki metune liwat kono iku. Lha kowe iki lho mlebu ning donya iki, kula nuwun ning donya iki liwate liwat endi? Lah ya tunggale liwat dalan uyuh kuwi ta. Iya apa ora? Lah ngono saiki dadi wong kok kemayu kowe. Wong tunggale uyuh ae. Ina napa mulya ngoten niku? Ina napa mulya?
metune ning donya liwat dalan uyuh bangsa saiki wis dadi wong iki dileboni apa-apa metu ya mesti kotor. Solek mati dilebokne kuburan dipangan set. Sete dadi cacing, cacinge dijukiri wong dienggo mancing pangan iwak. Iwake dijukuk wong pangan wong neh. Nek menungso iki ketoke kaya priyayi-priyayi alah kaya resik-resik tibae gragas. Enek taek dipangan lele, lele dipangan wong. Nggih. Enek suket dipangan wedhus, wedhuse dipangan wong. Enek batang dipangan iwak, iwake dipangan wong. Enek kodhok mati dipangan ula, ulane kemlekaran mati dipangan cacing, cacing cilik-cilik disedot woyote pari, parine lemu-lemu dadi beras, berase didadekne sego, segone dipangan wong. Wong iki bae ngragas. Gragas ki ina apa mulya? Ina ta? Mulane mang disimpulake lakone wong urip iku lawaran tanpa Kanjeng Nabi dadine ina. Wong-wong akhirnya mung dadi tong sampah. Seluruh proses makan memakan itu nanti ujung-ujungnya terakhir sing ngentekno wong. Iya ta? Iwak sering segara minggir, dijaring, dijolo. Sing mangan sapa? Wong. Kita elek nyiso diweno pitik, engko pitike sing mangan sapa? Wong. Nggih. Kaya pari diselepne iki kita sing dipangan beras tok, tibake dedeke dipangan pitik, pitike dipangan pangga wong. Nggih. Nah, dalam rangka mengangkat derajat inilah Allah eman, Allah welas ning gone umat sing jenenge menungso. Mula Gusti Allah ngutus dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku tidak mengutus engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa rahmatan kejaba mung krana welas asih lil alamina maring alam kabeh jagat niki dumadine sia-sia lek menungsane ora didadekno makhluk sing mulya. Mergo jagat saisine iki laden-laden ning menungsa. Enek lem sing mangan wong. Nggih, enek wedhus sing mangan wong, segara ngombak kirim uyah-uyahe sing ngentekno wong, enek teri teko segara diterone nggone wong dipangan wong, enek bandeng dipangan wong. Iku sing kok segara, sing kok gunung-gunung enek gobis dipangan, enek kentang dipangan, enek telo dipangan, malah enek embuk ngisor turi iku ya dipangan. Ngerti mbok entung sapa sing mangan entung? Wong. Enek kayu jati sapa sing ngentekno? Wong. Enek gunung kapur sapa sing ngerowoki? Wong. Nggih. Kabeh iki kanggo wong. Itulah manusia. Walaupun manusia itu lebih banyak ikan, lebih banyak binatang, lebih banyak burung, lebih banyak binatang-binatang, tumbuh-tumbuhan, tapi semuanya itu mengerucut kepada manusia. Mulane lek menungsane rusak, jagat melok susah. Mentolo ngomong mesti misuh-misuh. Angkrik. Jarine sawah. Tak kirimi beras kok malah dienggo maksiat ra gelem taat. Jarine segara tak kirimi uyah kok ora gelem salat malah do keplek remi lali karo Gusti Allah. Ditenono mleburene tak kuwel kowe. Mergo gak rono-rono akhire segarane sing nuwel dadi tsunami.
Ya. Nggih lah. Mergo rada gregeten. Ya untung pi Gusti Allah ngirim. Aja kurang ajar kowe ro segara. Sunoma tsunami ae. Sing ora salat iki kawulaku. Kowe aja melok-melok nyeneni, tak urusane. Nah, mula niku terus Gusti Allah ngutus nabi, ngutus rasul bimbing menungsa supaya menungsa niki saged nampi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Delok perhatekno ya. Iki wedang jahe. Ya. Ketoke mung sak gelas. Ketoke. Tapi iki makili jagat sak isine. Mbok guyu tenanan. Tak jajale ya. Alhamdulillah nek jahene tenan. Yo legi, berarti nek gulane tenan. Yo anget, berarti iki mang ditumpangno ning dhuwur kompor. Nggih. Sing numpangno ning dhuwur kompor iki mang berarti wonge urip. Di samping urip sehat. Lek ora sehat ra iso nggodhog wedang. Ketoke mung sak gelas iki makile jagat. Mergo jahe kuwi ora iso tukul dadi jahe lek gak ana lemah sing dincepi. Ya ora? Berarti bumi makili jahe kuwi. Ketoke mung sak gelas niki makili bumi. Lemah kuwi ora iso nukulno jahe lek ora ana banyu udan sing liwat kono. Berarti langit. Ya. Sadar ora kok dijak kandhane ngene iki meneh. Terus banyu udan ki ora iso temurun lek ora ana srengenge, ora ana bulan, ora ana planet-planet, ora ana musim. Maka gelas yang hanya segini ini sebenarnya adalah stop kontak sing mengku setrum jagat sak isine. Jagat sak isine ana sing ngatur, jenenge Allah Rabbul Alamin. Mulane lek arep ngombe kon maca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tenan iki. Ya iki sing jenenge mulya. Mergo lek ora maca bismillah, lek ora maca alhamdulillah. Ini hanya proses perpindahan dari gelas ke perut. Ya. Dari kendil ke gelas. Dari sawah, dari ladang ke pasar, dari pasar dibawa ibu-ibu, dibawa ke dapur, jenenge jahe ku mau. Mek perpindahan-perpindahan yang tidak meningkatkan nilai. Tapi nalikane gelas iki sing nyekel wong iman, terus ana zikire bismillah. Alhamdulillah, maka ini nanti menjadi saksi. Iki lho jenenge rahmatan lil. Apa ta rahmatan kuwi? Rahmat kuwi njaga ben ora cures, tur nambahi ben ora mandeg. Dijaga ben ora rusak, ditambahi ben mundah. Ambane tambahane mung muni bismillah. Alhamdulillah. Ya mek ngono kuwi tok tambahane, tapi krana iku menyangkut asma, menyangkut nama, maka tambahan nama itu akan merubah suasana. Jajal, iki enek tulisan ning mburi-mburi iki. Kok ora enek jeneng sing ditulis ning kono, ya mek dadi geber ka enek nilene. Ya ora? Ning mergo enek jeneng sing ditulis ning kono, maka itu mewakili sebuah informasi tentang nama itu. Dan nama itu punya kekuatan luar biasa. Nama itu bisa mengikat. Gitu betul. Upama enek wong nulis perjanjian yang bertanda tangan di bawah ini nama kosong, alamat kosong, jenis kelamin kosong, terus
pihak dinama apa sebagai pihak satu dan pihak kedua nama kosong. Terus kira-kira lembaran ngono kuwi enek artine apa ora? Mboten enten artine, tapi lek ana jenenge, lha kuwi mengikat. Sapa sing diikat? Ya sing duwe jeneng kuwi. Mulane lek kowe pengen geret wong, ora usah golek tampar, sebuten jenenge, engko wong elak mara dhewe. Lha, tenan kuwi. Iku mau lho contone iku. Acara salajengipun mauidhah hasanah ingkang badhe dipun wedhar sabdaaken dening Kiai Haji Imron Jamil saking Jombang ngono ta mangunine. Kalingan ora? Bar mosok gak kalingan. Lho ngono kuwi lho. Sing rumangsa jenenge Imron Jamil kaya terus obah. Nggih ta? Sing ora rumangsa duwe jeneng Imron Jamil ya ora wani munggah. Mulane kowe muni bismillah ya coba sepelekne. Masya tak menawa sing muni iki ra patek kelingan, ora patek sadar. Senajan kowe iki nasita, kowe lali kok nyebut. Lali tapi nyebut. Kuwi diperhatekno karo sing duwe jeneng. Wa dzkur rabbaka idza nasita. Sebutan pangeran mulai kue lali. Mergo apa? Senajan kue lali lek pangeran mbok sebut iku saluran rahmate Allah nyalur ning gone sing nyebut kuwi. Nyalure piye? Ya diperhatekno. Wis to? Masih ngono ning pojokan kono. Bocah cilik ning pojokan kono. Mbuh roh jenengku mbuh ora tapi muni ndek. Mbah Imron, Mbah Imron. Sing liyane meneng kabeh sing muni Mbah Imron cah cilik ning pojokan. Kira-kira sing tak perhatekno sing muni apa sing meneng? Muni. Nggih mboten? Iku lho pentinge wong belajar zikir ngono. Akhire ya buktine wong zikir iku penting. Aja manut celothekane wong sing ora patek paham terus muni, gunane apa zikir-zikir karo karepe? Sing ora ora lak kowe, tapi sing duwe jeneng iku roh. Lho iya ora? Sing duwe jeneng mesti roh. Ngene iki aku ngawur ae. Pak Dolah. Pak Dolah. Sampai ke sesuk-esuk aku muni ngono terus. Pak Dolah. Pak Dolah, kok sing jenenge Dolah lak mara enten apa iki ngono. Padahal aku jane ora roh dolahe sing ndi ya ora. Nggih. Mesti kok ketara. Mulane senajan kowe iki muni ning urung roh wujude ibarat wujud, tapi nek wis ana unine iki jane ya wis ana wujude. Endi-endi barang sing kena dionekno iku berarti ya enek wujude. Wong dionekno. Ngoten. Mulane ya bismillah dengan menyebut nama Allah. Iku penting. Lan kabeh sing duwe hubungan karo jeneng kuwi mesti ketarik karo jeneng kuwi. Lek kowe iki wong Pati, berarti kowe duwe hubungan karo jeneng kota sing jenenge Pati. Nggih. Delalah sampean niku ziarah ning gone Gus Dur. Sak bis. Medun kok bis. Aku weruh wah iki prejengane wong Pati. Aku bengok, Pati. Kira-kira wong rombongan sing medun iki melengak apa ora? Sing melengak wong sitok apa wong sak bis? Sak bis mergo sak bis krasa duwe hubungan karo Pati. Nggih ta? Sama ning Mekah. Sama niki lah wong Indonesia. Berarti nama sampean itu berkaitan erat dengan nama negara sing jenenge Indonesia. Ning Mekah di Bangangel-angel kita enek batik ijo-ijo. Oh Indonesia. Indonesia. Kira-kira melengak apa ora wae? Mesti melengak. Jadi kalau sebuah nama itu disebut, maka yang punya nama mesti memperhatikan
sekaligus segala sesuatu yang berhubungan dengan nama itu pun ikut memperhatikan. Mulane wajar lek enek wong dzikir kok malaikate merhatekno ya wajar. Dan nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut kok Gusti Allah merhatekne, malaikat merhatekne, wajar. Karena memang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kekasih Allah. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu makhluk utama yang diciptakan oleh Allah. Gimana? Yang niki hasil karyane kerajinan sing paling terkenal teng Pati niku napa? Napa? Kacang Garuda. Oke. Padahal kacang Garuda iku kulone Pati kono, kowe iki sak pojoke kidul Pati. Nyapa kok bengokmu kacang Garuda? Itu kan sebuah nama kebanggaan, nggih betul. Gitu? Mulane lek enek wong kok nyeletuk Allahumma sholli ala Muhammad, maka seluruh jagat ini akan memperhatikan orang yang menyebut itu. Mengapa? Karena Allahumma itu artinya ngobahne setrum keimanan, memanggil Allah yang Maha Agung. Sholli itu artinya menggerakkan, mengaktifkan komponen kasih sayang. Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sasaran kasih sayang itu sendiri, yang mana Nabi Muhammad itu menjadi wakil wujud seluruhnya. Kanjeng Nabi ku punjere wujud sing diciptakne Allah. Jauh sebelum Allah menjadikan Nabi Adam sudah menjadikan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngene maulid tiba pun dawuhaken riwayat saking sahabat Ibnu Abbas, Kanjeng Nabi dawuhaken inna Quraisyan kanat nuram baina yadayillah qabla ayakhluqa Adam bi alfai'am yusabbihullaha ta'ala dzalikan nur wa tusabbihul malaikatu bitasbihi. Sak temene Nabi Quraisy. Sinten Nabi Quraisy? Sing dimaksud Nabi Quraisy ku dudu nabine Israel. Nggih, dudu nabi Bani Israel, tapi Nabi Quraisy. Sesungguhnya seorang Quraisy, Quraisyan iku jenenge nakirah mufrad. Seorang Quraisy iku kanat biyen-biyene nuron wis rupa nur baina yadaillahi kang sepo nang ngersane Allah qabla yakhluqa Adam, sebelum menciptakan Nabi Adam bi alfai amin dengan masa 2000 tahun. Lah apa? Bertasbih. Bertasbih yusabbihullah ta'ala dzalikan nur wa tusabbihul malaikatu bitasbihi. Mulane pantes banget patute lek Allah merhatekno Kanjeng Nabi. Malaikat pun merhatekno Kanjeng. Kenapa? Mergo Kanjeng Nabi Nur Muhammad kuwi dadi imame para malaikat nalikane bertasbih. Mergo seweneh riwayat ngriwayataken nalikane Nur Muhammad niki sebo di hadapan Allah gobyos. Ngertos gobyos? Cara pati apa gobyos? Meruntus karo merintis apa bedanya? Gobyos sampai netes keringet, netes tetesan keringet sing pertama niku dadi malaikat. Nalikane malaikat wis dadi malaikat durung roh penggaweane, cara wong Jawa tingak tingu. Wis dadi ning urung roh gawean tugase tolah-toleh. Apa ngene iki? Terus kok noleh moro-moro enek nur sing wis bertasbih. Ngene iku Nur Muhammad. Akhirnya malaikat makmuman melok bertasbih.
Mulane wajar ayate nerangno. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ngoten ta? Innallaha sak temene Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikate Allah iku yusholluna. Padha merhatekno wis ngono ae. Nek Allah merhatekno dengan rahmat, lek malaikat merhatekno dengan maghfirah. Mula sangka kuwi wong mukmin, ya ayyuhalladzina amanu, wong sing padha iman, sallu alaihi. Kowe iki melu merhatekno nabimu. Wasallimu taslima, lan pasrah taslima. Taslim iku tegese aja mbantah, aja ngengkel, aja curiga, iku jenenge taslim. Ngono. Aja kaken pitakon. Nabi Muhammad ini nabi tenan apa ora, ngono ku aja. Nek isih tokak takok jenenge urung taslim. Lan ora usah takok, kene apa ngene kok oleh, ngene kok gak oleh. Kowe iki sing penting manut. Lek kowe leren tokak takok, akhirnya waktu muntek gak sida manut. Dengan membaca sholawat itu menyebut asma Allah sekaligus menyebut asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sudah barang tentu itu akan menjadi pusat perhatian jagat saisine. Mulane beda senajan enek lagune Narto Sabdo karo lagune Dibaan ora apa. Padha lagune biduan karo lagune sholawatan gak padha. Mulane bahagialah kamu menjadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan menjadi umatnya Kanjeng Nabi maka ada hubungan secara khusus terhadap gudang rahmat yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki nuwun sewu monggo dipun perhatosaken. Soal sholawat, soal mahabbah dumateng Rasulullah, soal ittiba dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kecil jangan disepelekno. Senajan kita emang sepele maca sholawat aja dianggap sepele, karena itu sebuah rangkaian, sebuah hubungan yang disediakan oleh Allah untuk menyalurkan setrum rahmat, setrum kasih sayang yang dijanjikan oleh Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin. Lan jenengan lek sumpek-sumpek ya kakane lek maca sholawat nggih. Wis sak kobere lambe. Angger lambemu nganggur muni sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Timbang muni diamput diancuk matamu picek ngoten lho. Dijotosi wong ta. Iya. Lho iya, daripada duwe cangkem mbok misah-misuh malah golek musuh. Alung dienggo maca sholawat nekakne malaikat. Mergo unen-unen kuwi ana pengaruhe. Wong muni lho ana bedane ana pengaruh. Ngono ku akhire wong sing roh golek kemul. Tapi lek aduh, wong ya bingung lha apa. Kita muni iki tibake ana pengaruhe. Nek mulane aja rasa-rasen muni. Lan muni iki elek karo apik ana akibate. Niki enten pasar. Pundi? Pasare teng pundi? Sampeyan sesuk praktek. Kira-kira jam 7 jam 8 ngono ning gapura pasar muni ya. Anggere nek wong liwat onenono, picek. Kira-kira urung sampai sak jam wis geblak kok kowe. Diapakno? Jatah semua. Nggih mboten. Tapi nek sing samanone ana barang apik ngono. Enek wong liwat, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mesti oleh jawaban waalaikum. Ya senajan ku sesuk dibatin, stres apa ora. Saestu apa-apa sing mbok onekno iku nggawa guna piguna utawa nggawa bahaya. Terserah elek apike olehmu muni. Mulane enek istilah zikir ngunek-ngunekno lafal, ngunek-ngunekno ucapan, ngunek-ngunekno asma. Itu menjadi sesuatu yang sangat mudah dilakukan
tetapi akan membawa efek yang tidak sedikit. Wong sering toh sama dicontoni pelawak ngoten niku. Nggih. Gak iso bahasa Inggris etok-etok iso terus diuruki. Pokoke ngomong enek wong ngomong apa muni yo yes. Pokoke enek omong apa muni yo yes. Wis ditawani. Kowe gelem tak jotos? Yes. Jotos biar. Kowe gelem tak jejeg? Yes, jejeg. Terus genten sitoke aku sing muni no. Genten ora muni yes tapi muni no. Iki lho enek wedang jahe kowe gelem no ya sampe dhewe. Wong no gitu. Ibae muni iki ana efeke. Mulane muni kuwi aja sekedar muni. Manuta sing karuan apik. Lho, sapa kuwi? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mergo wong ki sing penak nerokno. Wong nerokno iki gak usah belajar, anggere iso nerokno mesti katut persis kaya sing diterokno. Nggih. Kowe ora usah repot-repot belajar takrib, ora usah repot-repot belajar Fathul Muin, kandel-kandel mbok apalno ora usah. Ngono. Lek enek wong salat tirokno. Nek wong sing salat kuwi isone salat belajar Fathul Qorib, berarti kowe persis karo wong sing belajar Fathul. Iya ora? Enek wong lulus sekolah teknik iso ngelas. Lah kowe iki ora tau sekolah ning nirokno wong ngelas, ora persis padha iso ngelase. Nggih mboten? Mulane sakjane pendidikan sing paling penak kuwi nganggo teori penularan. Aja nganggo teori penalaran. Mergo lek nganggo penalaran iku biasane bantingan dhisik karo gurune. Engko lek wis kalah agek manut. Ngono ta? Kuwi jenenge penalaran. Tapi lek penularan, pokoke gurune ngalor dhek melok ngalor, gurune ngidul melok ngidul. Engko lak kok persis lek gurune ngene nggon kenduren melok tahlil dhek melok tahlil, engko lak mulai padha lek berkate. Nggih mboten? Mulane daripada kowe repot-repot, urip iki ora usah mbok atur dhewe, manuta aturane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi mesti selamat. Ini kula sing didhawuhaken Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Tapi ya kuwi ora angger wong iso ngleboni uswatun hasanah. Ngono. Nek sitoke bajingan, sitoke polisi, mesti gak iso nerokno. Nggih. Iso bajingan nerokno polisi. Gak iso. Sitoke tukang bal-balan, sitoke tukang voli, iso nerokno. Jawab ngene kok mal apa to, Kang? Lha lha kowe matamu ora tau ndelok wong bal-balan apa piye kok? Sitoke wong ahli bal-balan, sitoke wong ahli voli, iso nerokno apa ora? Ya ora iso. Ngono lho. Ngono kok wedi salah. Pengen wong kok mau salah dadi malaikat ngono. Nirokno kuwi kudu enek kesamaane. Lek gak enek kesamaane mesti ra iso nirokno. Sitok numpak sepur, sitok numpak sepeda motor, iso nirokno? Gak iso. Sing sepur nganggo ril, sepeda motor gak nganggo ril. Lah nek melok-melok ning ril, oh lara kabeh. Mulane enek wong kok ora cocok kurikulum karo Kanjeng Nabi kok nerokno Kanjeng Nabi mesti lara kabeh. Lah pripun? Sampeyan tingali. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Lek menurut Al-Qur'an liman kana yarjullah. Ora suruh karepe kowe muni ngono. Dereng. Nah ya dereng nek muni Allah banter men. Tapi ya luwih apik muni ngono timbang miso ya ora. Batine sing pojokan ngono kok kiai kok ngrepoti.
Muni Allah banter diseneni ora muni kon muni. Ya ben melek karepku ngono lho. Jadi sing iso melok uswatun hasanah kuwi liman kana yarjullah wong sing ngarep-ngarep Allah. Lek ngarep-ngarep duit ora iso. Kok meneng ae kowe? Kowe iki bendinane sing mbok arep-arep duit apa Allah? Duit apa Allah? Mulane ra iso nerokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku lek krungu adzan budal jamaah, lek kowe krungu adzan malah golek duit kok golek kemul. Kemul iku lek sing pas kemulan, sing ning pasar ngitung klopo, ngitung kangkung ayo. Krungu adzan malah nyengkut leh ngitung. Wah, kok wis subuh to. Wah, kenan. Mergo sing digoleki duit, ngono ta? Dadi lek wong iki sing digoleki duit kok nerokno Kanjeng Nabi gak iso. Ngono. Ibaratnya sampean ajeng nerokno kula. Lah kula niku sing kula goleki Semarang. Lah mongko sing sampean goleki Surabaya. Kira-kira iso sampean manut kula? Mboten saged. Mulane lek arep meneru Kanjeng Nabi, kurikulum awale kudu ditata. Yarjullah, berharap kepada Allah wal yaumal akhir dan dina akhir, wa dzakarallaha katsira dan sering memperbanyak zikir menyebut-nyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten niku mawon, muga wonten manfaatipun. Monggo kita akhiri donga sareng-sareng maos suratul Fatihah. Menawi sampun dumugi iya kana budu iya kana stain diwaca 11 kalih ngaturaken hajatipun piyambak dhateng kersanipun Allah mugi-mugi dipun ijabahi dening Allah taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma